Mi, sesuk pameran batik kudu sukses ya. Aku pengen bocah-bocah ora izin nganggo jarik. Iya Ren, aku setuju. Saiki akeh wong sing demen kanggo busana modern. Makanya pameran iki iso nyenengake wong-wong marang kebudayaane. Makane aku ngajak kowe, Tejo lan liyane dadi panitia ben rame lan minggunani. Tenang wae, aku siap bantu kok. Acara iki bakal lancar. Kan iki kursine padha diatur, mikrofone siap. Sampun, Bu. Mugi-mugi adicara sakmenika diparingi lancar. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mongkok banget karo Rani lan kanca-kancane sing wis nganakake pameran batik iki. Batik iki minangka nguri-nguri budaya Jawa supaya ora ilang ditelan jaman. Matur nuwun sanget, Bu. Jarike mbahku kok apik men ya. Ana apa, Nduk? Apa ana sing salah karo agemane, Mbah? Mboten, Mbah. Rani namung gumun kalih jarik sing jenengan agem. Kok sae banget nggih. Iki jarike mukti sida mukti biasane lambang kabegjan lan pangabot urip luwih apik. Masya Allah, jarike ayu men, Mbah. Nanging sakniki jarang enten tiyang sing damel jarik kaya ngeten niki. Ngono kuwi lho, Nduk, akeh sing luwih seneng busana modern sing ngetokake jaman. Jadi kegali karo tradisine dhewe. Nggih, Mbak. Ya mulai, wes sore. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Aku mau cetukan Mbah Mitra. Jarike wayu banget. Saiki pancen jarang bocah-bocah nang sing demen lan ngerti tentang jarik. Terus ya, acaramu lancar? Alhamdulillah lancar. Akeh banget pengalamanku niku wau. Aku malah milik sinau, Bu.